Halo guys, saya Trisarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye. Nah, kurang supaya jupongetan Oke. Foto lagi Mas Momon. Mas Haris, matur suwun tetep layari Mbak Mas Nana. Aduh, Andika foto. Monggo Mas. Ini rewang ini. Netan ki. Supe sopo iki? Di Pro Audio Gang gabung. Astagina. Bosnya lah ibas ibis saya KWK lagi niku. Nah itu bosnya lagi. Kena Febriana potoli Andika potoli. Ya. Sem misal. Ye, impune sol, loran sol, sol. Tengah toh? Berapa sobat belum dicoba, sebisanya semaksimal mungkin. Ini kancane oke. Rapatut. Yang prepatut ini. Ini ngono berarti. Apa? Ora sih serang masuk ini. Ora apa? Neng anu, neng kotak anu, kotak biasane. Udah menteng nggih. Iki ra mentel monggo ya lah. Lha kuwi nek. Iki yang ngedune kana ngerubah oke ya. Iki jajal. Jajal ya. Iso. Hilang meneh. Dobrak. Kayak dobrak. Ya delok iku piye ya. Nek dadi kabeh kudune ta. Areane dhewe Mas. Mas Indra ning ndi kok gak ketok? Indra iki sak mene. Iki tengah. Tengah tok asih. Sak kira mungkin sana. Owner penjara sampean. Oh, Mas lokal mawon. Lho loro kuwi ya, Mas. Kok iki sak Wis barep iki kok. Wis Mas.
apa emang? Bantu tahu ini ngarep pisan, nggih niku. Kowe jeneng ngono. Cuma ndrenge. Ini persiapan takbir keliling kok, Bos. Para dong, para dan. Ora kelar iki mbekok dhuwur. Awake ndek. Aja tekone dhuwur separuh. Separuh ya. Dijatuh teko dhuwur kok. Kuat ora? Separuh dong maksudnya boleh lho. Oh ya. Ewo. Kok kene awas geblek e. Cul ke. Cul. Separuh maksudnya bokoke separuh. Cul iki ke.
Wes kita pas ini loh. Ini kalau pas dhuwure. Dhuwur ya. Enggak mumbul ngene, tanding dhuwur ngene. Ora maksudnya boleh tok ya separuh. Iki kabeh video. Kata Thomas sing aduh ya wong. Sing bodoh. Rene dong. Kata Mas. Dong. Rene unggah niki. Apa ngaji ta wong? Ngaji areng ngadeg. Parah anu parah. Sik patir bro. Iki rumahku kurang. Bano. Wes parunge. Paru. Wes teng. Banyak Mas sing anu. Yo. Yo penak ngomong ke jempol ya. Cepet. Tali naset. Iya, kayak setinggi sore iki lho. Ayo tetap layari Mas, komen-komen bebas sampai apane nggih. Komen los. Tangkok sampai gabung posting Mas. Mas Karya. Loro biasane. Ayo tetap layari Cak. Dulu waktu gabung. Randy, gitu loh Ren. Iya cuma lagi buat jejak rontok. Sahur terakhir. Insyaallah. Posoten Mas ora poso ae. Ini yang kok anu Apa ngene kayak? Kakak iki. Kayak ngene. Ini nyampe ngopo? Pil sing nata, Bro. Ya kuwi sinata. Sinata nih kabeh. Heeh. Kecuali jeba. Bosmu sing katok wis. Ha iki wong iki. Sopo iki? Randy. Jaosan mekere wani rino rewang. Gawe acara napa, Mas? Wonge ngetokne dhewe ya. Randy wani horeg ora ngono. Nek kono wani horeg waren ngono. Takbir Mas, Iksan makasih. Randy, Bang, tokne sak keren. Rewang apa wi? Rewang toto-toto ngene lho. Iki nek sugih kancane. Berarti ngene. Urawa. Hah? Mbak Silvi. Menak ngene. Ya nggoto wae yo ready. Kasih barang Mas. Bos jenenge sapa Mas? Bosnya jenenge awas katoke melorot nggih. Malah enak kok karek morotne. Kasih para magetan. Kata-kata Mas bagian. Ayo, Wes dadi. tap layare gimana wae, segala wae. Eri Audio Pro. Eri Audio Pro ya. Horeg to? Gustama. Adit Nikol, Mas Adit, tata layare Mas Adit. Indrawi Permangan Mundak Bantara lah ngomong ya. Sermu. Gas parut nggih Mas Erik. Iki double pas single Mas. Ya iki Iki double telu, Bos.
Ini bos Rudi Kowor masih lah. Makasih Mas Kindo. Dienggo apa iki Sam? Dienggo takbir keliling. Janis lokasi. Pengasetnya lebih detail. Lokasi Magetan Selatan Mas. Soto Mas, double 6 kuwi Mas. Sapi 6 per 2. Soto Mas nggih. Ono rantang kuwi bos KWK nggih. Jas bosku nggih Mas Arif audio. Tetep layani. Nah, takbir tak tunggu perapatan barang Mas nggih. Ora liwat kono. Takon ana kawor Mas seling aku ora Mas nggih. Pitike apa wis panen? Dereng Mas. Info lokasi Magetan Selatan. Sing nyewa sapa Mas iki? Kak sing nyewa Mas mandi. Limun nang kono ora, enek Mas Heri. Bancat terus ketok Kang. Lah ya. Abang. Bancat sis. Sik. Paru. Rute Starlingnya Mas, rute mengikuti saja Mas rutenya. Sub ATV double tong kuwi Mas, nggih. Kurang ngger ya. ATV. Jadi kan jadi ini wong pepet ngarep bolong gak apa-apa. Oke. Sampai tenono. Oh, mereka teni ke. Bosmu saiki kaya bal ngono Mas, nggih. Pokan mangane Mas, batu makasih. Iya, kayak iki ya. Cah tetep layare. Orek. Bos ayam. Ayam merah. Bosnya ben kerja anak bae sing leh ini. Pak Rudi kon leren kuwi nggih Mas Erik. Wong ben kerja anak bae sing leh. Lokasi di Bos Magetan Selatan. Parang. Poranto, Mas Adi Saputra makasih. Input output gabung. Terus Satria Maxel, Roman, Randy, suwun Ren. Apa sudah bodoh Kang? Kowe noto salon. Iki ora bodoh di contoh salonnya Mas. Suruhan ya. Coba iki lho. Mas Rofan iki neng iki. Tak suruhne. Terima ngancani. Oke, makasih. Kae. Bancat iki kaos abang bancat. Malik ra wingo nek unggah-unggahan yo anti malik Mas. Umum rute teko Parang ujung kidul jen mantap. Ujung kidule pundi Mas? Orek pol kuwi yo umume kancane Mas. Arep digugah sahur Mas. Wong poso ora unggah sahur to Mas. Wes aman ya. Si poso sing digugah Kang. Jenenge lah kurang Jawa Kang. Saya buri. Rute ngendi Kang Sok? Rute mengikuti saja. Lopang, waduh. Yang lopang dalan masih Mas. Iki iki. Babin Mas nggih. Pun Mas Erik niku pun didoi. Aja Mas marai tawuran karo warga desa lah nggih. Kados dik malam minggu nika. Liwat desa Krajan kaya mbiyen kae ora Mas. Nggih. Iki cukup satu box engko le. Iki kurang rene. Yo. Dele. Rompok kae. Pen. Acek sana banter-banter lah kok ngomong kali Mas Teplek. Nggih. Hari Jumat Mas Teplek. Kurang mundur iki iki. Speakernya sih ngantem ora? Bisa masang speaker ora sih? Bisa. Ayo sini kurang mundur. Ayo cah, tetap layare. Cari aman gawe Mas, nggih. Leo tidak usah buka sahur megane ra poso.
Urung, sik tak angkat iki. Bambang, Agus. Wis, Engko nak wis. pas cek sebulan ngulon. Nggih, Mas. Tengah iki. Tak ngulon nggih, Mas Arif. Oh, hari Jumat. Wis. Berapa bok, Mas? Iki kurang 6 bok. iki. 6 bok. Sing kulon singetan. Singetan, bok singetan. Sak sisor. Sisor yo. Apa ngendi, Mas? Sone Jaya itu paling ora, Mas. Mboten ngertos, Mas. Kanale kok kuat men, Mas niku mboten apa ya, Pak ya. Kanale kok kuat niku oleh sasis to. Wis. Buka niku bose niku. Sone Jaya itu paling ora, Mas. Nggih, tinggal. Apa ngendi ae, Mas? Mengikuti Jackson bose kon wae aku lek tak. Keren kedane tetep sugih ra gelem dol. Ayo rek, dol. Rek. Sing kulon kurang ngetan titik sing dhuwur. Sadi DMS makasih Mas Adi. Makasih no. Jackson kapan, Mas? Hari Jumat. Wah, wis tak. Kuat. Jeblok. Jualan ayam mau bergabung nggih. Oh, pecah-pecahane tenggilan ya. Bos muda selamat bergabung. Tapi ya putih lurus tok ada. Gua apa kuwi, Mas? Damel Tarling. Asdin nggih. Cetul Krisna bergabung. Ayamnya digawa apa ora, Mas? Ayam napa niku, Mas? R niku ayam. Sadipi makasih mun disawer. Terus dijene, Mas. Dijene. Ada biji terbaru wae, Mas. Orang mana, Mas? Orang Kidulan. Lokasi ndi iki? Magetan Selatan. Bancet neng ora, Mas, kae, kaos abang kae. Ya. Kae bancet kae, kaos abang kae. Ya dong, serahkan dong. Iki buka set lho. Anu sing ngene wong, munggah sitok terus. Ngono aman ora, Mas? Aman masih syukur ning emper ya. Sirene iki lho, Cek. Baik sih, kacek. Ya. Dijeneng wae. Kita tetep layare. Kadung ya kayak salah ikan. Daerah mana, Mas? Daerah Kidulan, Mas. Iya. Magetan. Kok dhuwur meter ora didese? Didese neng ngono no? Iya, colong didese ya. Iya. Mantap. Nah, trecet. Pundi Magetane? Ketane kidul kono. Bancet kon joget Sam. Nggih. Yang ini kok kaos abang bancet. 40 cm tok. Ya sak bolongan iki lho. Salam Mas juga dari Ngawi, Mas. Nggih, Mas Syarif dari salam dari Magetan. Cah tetep layare. Apa besar ya kena. Gosap 6 tok, Mas. Nggih, Mas, sampai 6 tok tapi di sini pokok loro. Lu ya, Mas. Mas Teguh, nggih. Sabok moto piro, Mas? Sabok rong moto, Mas. Kalau sini aneng ora, Mas. Sini neng kafe, Mas. Zero. Mas ADP makasih. Makasih Mas ADP. Nek dong, ini gendut dong. Matur suwun. Sawer terus iki. Sting rawi. Lek. Bolaan. Mas Edi. Ini nek ora balok musuhe saat jalan. Stok anggota Iki terus iki lho, Tok. Wis rong, itu kan saya. Zero. Zero. Yo, urung aja. Gendut naik. Zero. Zero. Panjat kalau nang pasar malam Sam. Zero. Berbudak bojone Mas Om. Yo. Zero. Oh, wis kabeh ngono iki. Kita tetep layare.
kayak malah kayak gitar ya lambene wis ngap-ngap ngono ya. Aryani. Condro Wahyu. Apa kok dibateki Mas? Lha ngono nak ora dibatek ambro. Lambene sik ya anu gitar. Wes tangane disane Sana bojone sampe sebelah. Nggih. Nancete ngono kuwi nang awal bojone kuto. Iku pinjul tang Jawa tong Dar. Ajek-ajek. Heeh. Pick-up gini ya. Anu berarti ada sat moni panggilan kowe ora apa-apa to. Ya. Putra Mas ADP makasih. Sawer terus makasih Mas. Samping to? Iya. Owner ndi Mas? Lah iki owner sing komen iki owner sing bos iki owner Mas. Iki lho nasi. Ala owner ala wong jero. Kae owner ning jero ae. Owner ben kerja sing muni bose anak Berita. Bapak ngombe adem ya? Indra iki lho. Ora. Sila ditutupi ya. Aku njupuk Sanmankan Magetan Mas. Sanmankan Magetan endi? Wah. Sanmankan Magetan ya pundi Mas? Sponsor bengkel jin ora Mas? Iki musuhe nganggo Sponsore belum ada. wong kae. Subwoofer tipe napa Mas? Iki ora ditutupi tak Salah Mas. Penting ora. Siap takbiran Mas, nggih siap. Ronda sahur Mas mboten ronda sahur, mboten poso. Speaker berapain Mas? 18-an. Ah, iya ta. Apa iki? Sinonten ya oke ya. 7.000. Takbiran lewat pundi Cak? Wah. Mengikuti sahur. Tim sahur, ora sahur Mas, bukane ora poso. Kurang gede ki speakere. Wah. Umume Mas. Buat acara apa Mas? Starling. Starling. NR Audio hadir Mas. Oke, rekan. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.